Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, sugeng siang, sugeng sonten, sugeng dalu. Bocah-bocah, ing minggu kapungkur, kelas 11 wis nyinaoni babakan apa kuwi cerita rakyat. Dene kelas 10 wis nyinaoni babakan kepiye sing diarani cerita wayang. Lah ing minggu iki, Pak Dani bakal menehi pengayaan supaya anggone awakmu kabeh bisa mangerteni apa sing dijlentrehke ing minggu kapungkur, awake dhewe kudu nyinaoni bab iki, yaiku bab pacelaton. Kuwi kanggo kelas 10. Dene kanggo kelas 11 yaiku golek saakeh-akehe bahan kanggo ngisi jurnal. Diwiwiti saka kelas 10. Pacelaton kuwi apa? Pacelaton kuwi yaiku dialog yang ing basa Indonesia. Dadi ne wawan gunem utawa saling bercakap satu sama lain. Kenapa Pak Dani menehi piwulang iki? Amarga kelas 10 isih akeh siswa sing durung bisa nggunakake basa Jawa kang lumrah padinan. Dadi ne dialog sehari-hari belum bisa memenuhi syarat untuk berkomunikasi dalam bahasa Jawa. Tuladane yen ngempalke tugas isih nganggo basa Indonesia. Yen nyuwun pirsa atau bertanya isih gunake basa Indonesia. Dadine coba miwiti saka saiki gunakake basa Jawa kanggo sehari-hari utawa padinan. Lah kepiye biasane lumrahe Pak Dani menehi tugas wawan gunem karo wong tuane dhewe-dhewe. Dene iki ra usah di video. Ananging awakmu gawe dialog utawa percakapan nganggo basa sing trep. Dadine antara sing enom karo sing tuwa. Ora oleh sebaya. Dadine upamane ana siswa jeneng Agus. Lah Agus kuwi gawe wawan gunem antarane Agus karo tiang sepuhe utawa Kang Mase utawa tanggane sing langkung sepuh. Lah diserat ing buku tulis. Ora perlu dikumpulke. Dadine mung diserat gawe sinau. Sesuk PTS, Pak Dani bakal menehi pitakonan-pitakonan kang ana gegayutane karo wawan gunem sing kok lakoni. Mula oke-okeo nyerat bab wawan gunem utawa pacelaton sedinan utawa padinan kanggo bekal utawa kanggo sangu awakmu komunikasi ngginakake basa Jawa. Dadine wiwiti saka sesuk aja nganti ana siswa sing nggunakake basa Indonesia mring guru basa Jawa yaiku Pak Dani karo Pak Sigit. Dadi piye mau cah kelas 10 gawe yo pacelaton basa Jawa banjur diserat ing buku tulise dhewe-dhewe. Rong tokoh wae sing penting bisa kanggo pacelaton. Saake-akee ben klanteh, ben tulisan tanganmu apik, ben percakapanmu basa Jawa apik, ben kosakata Jawamu akeh. Amarga piye? Amarga sesuk PTS bakal tak tokke soal-soal esai. Dene kelas 11 golek saake-akee cerita rakyat kanggo ngisi jurnalmu. Jurnalmu iku besuke dikumpulke utawa dikempalake sakwise PTS. Sak pol-pole sadurunge tes akhir semester. Dadi jurnalmu isine bab mitos. Ing desamu kuwi mitos ana apa wae? Banjur legenda. Ing desamu legendane ana apa wae? Lah, syarate mung siji. Goleko cerita utawa goleko cerita rakyat kang ana ing desamu dhewe-dhewe. Cah susuan yang golek ing susuan. Aja nganti cah susuan golek ing desa Grabak. Sing cah Grabak ya Grabak. Kliwonan ya kliwonan. Lho Pak, menawi ing desane kathah dusun, lah nek sing akeh dusune golek sing sak desa, sing penting dusun beda ora apa-apa, sing penting isih sak desa. Aja nganti beda desa. Dene tuladane kalau wingi wis tak wenehi contoh legenda kuwi sing piye? Legenda kuwi yen gampangane mudahnya kuwi babakan kedadean sakwijining panggonan utawa benda utawa barang utawa sakwijining perkara. Utawa yen menawa itu lodo biasane nang buku-buku kuwi
legenda baru Glindhing. Baru Glindhing kuwi kedadeane rawa pening. Dene ing panggonane awake dhewe iki ing tlatah Magelang mesti akeh banget sing diarani cerita rakyat. Mergo apa? Magelang kuwi langkung cedhak utawa cerak utawa cepak karo kraton utawa kerajaan. Kyoja ya cedhak karo sing Solo ya cedhak. Mulane cerita rakyat kuwi akeh lan ngrembaka. Yen ing kene upamane sing cedhak Ngrabak kuwi sing cah desane cedhak Candi Umbul. Lah Candi Umbul kuwi mlebune apa? Mitos apa legenda? Banjur kok serat. Iki ya metu UTS. Dadine sesuk UTS ana pitakonan takon nyerat cerita rakyat ing desamu dhewe-dhewe. Dadine serata mulai saiki nganggo basa Jawa sing trep. Ora kudu krama, sing penting trep. Dadine ngokowo sing penting apik basane, sopan basane. Ora perlu dikumpulke saiki, sing penting jurnalmu lengkap. Golek fotone, banjur wenehi keterangan sumbere sapa. Pak mboten enten sumbere, ora apa-apa. Pak sumbere kok benten-benten, bapake kula ngendika ngeten, Pak Lurah ngendika ngeten, sing jenenge cerita rakyat kuwi mesti beda. Amarga dirembakake, dikembangke saka mulut ke mulut, saka wong padinan. Dadine pancen beda. Mungkin nang Ngrabak kuwi kancil nyolong timun. Lah dene nang Pakis kono mungkin kancil nyolong wortel. Pomo nang omahe Pak Dani kancil nyolong telepon pamane. Dadine gitu lodo sing gampang ngono kuwi. Nah mula diling-iling sing kelas 10 gawe pacelathon nganggo basa sing trep, dene sing kelas 11 golek cerita rakyat saake-akee banjur diserat ing jurnal. Lah banjur upama ana sing nyuwun pirsa meneh. Pak cerita wayange dereng paham. Nah, kuwi kanggo sing kelas 10. Pak cerita wayang dereng paham. Golek cerita babakan Bima Bungkus. Bima kuwi jenenge iso Bratasena, iso Werkudara. Yen awakmu mbiyen SD, biasane guru kuwi nerangkake Bima kuwi Werkudara. Akeh ceritane nang internet ya akeh, mbok pahami. Amarga cerita wayang kuwi kudu pakem. Ora oleh dipowahi, ora oleh diubah. Lajeng menawi ana pitakenan malih, Pak kala wingi kok basane cerita wayang radi angel. Ngopo angel? Amarga nalika iku Pak Dani arep njajal sing jenenge nyemak. Saya angel basane awakmu saya mikir. Yen gampang, biasane awakmu tanpa mikir langsung skip next langsung sak lajenge. Mulakno yen basane saya angel biasane awakmu njur kerangsang kanggo mikir sing luwih jero utawa langkung jero. Wah tegese tembung iki apa? Dene sing tak critakake wingi cerita wayang wingi bakal metu ing UTS ngarep. Mulakno coba dirungokke meneh, diserat ing buku sak isa-isamu. Banjur kok terjemahke utawa diarteke nganggo basa Jawa padinan. Nggih, ngoten mawon, cekap semanten pasinaon ing minggu iki aja lali kanggo kelas 10 lan kelas 11 tugasmu mau dhewe-dhewe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.